1, 2, 3. Ayo guys, makarya golek kaya. Iki rekasane wong desa makarya gawe sumur. Ano, rekoso tenan Mas iki. Ya iya ngene iki Mas, iki rekasane wong makarya. Kok kaya ngene apa janggane yen lagi dadi wong ora duwe. Ora duwe apa Pak Jaman? Ora duwe duit. Tak kira ora duwe utek. Iki tapi iso-iso wis entuk utek Mas. Terus tare. Tare wangi rekoso. Ya. Ya. Terus Piye to ki? Ndak to. Tare wangi rek bendina nyambut gawe rekoso. Nanging kayane ra sepira. Tansah nelongso rasa ati yen lagi dadi wong. Lho. Balik neh piye to ki? Ayo wong desa Mas, dadi ora sinau ora sekolah. Mosok ta wong banyu sekolah kok menungso urip ra sekolah to Mas. Banyu kok sekolah banyu apa? Lah nek banyu didoko ember, Ya. sak ember to. Ya. Lah nek didoko drigen, Ya sak sedrigen. drigen lah. Lah nek didoko kolah. Yo sak kolah. Lah iya banyu sekolah lho Mas, piye to ki? Alah, aku.